sallallahu alaihi wasallam wa ala jami'i azwajihi wa dzurriyyatihi wa ibadihi wa li hadrati muslimin kita kullu maram sahih Hajar al-Asqalani sayyidillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babun nawaqidil wudu'i iku bab nerangake pira-pira perkara kang ngrusak wudu. Ngrusak sekarang istilahnya membatalkan. Anasin diriwayatake saking Anas bin Malik kala ngucap sapa Anas kana biyen ana sapa ashabu Rasulillah pira-pira sahabate Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam ala ahdihi ing dalem zaman sugenge Nabi iku yang tadiruna padha ngenteni sapa ashab al-isya ing salat isya hatta tahfiqa sehingga dengklang-dengklang. Ngerti dengklang-dengklang? Apa berarti? Ngantuk berat. Sangka ngantuk nganti berat. Kadang harus dicekal-cekal, harus dicamdan kadang. Nah itu. Jadi kepalanya sampai ngapa ya? Dengklang-dengklang. Istilah dengklang-dengklang Pak minta. Cantik sombong orang hatta tahfiqa sehingga dengklang-dengklang utawa doyong-doyong nak doyong direni mabuk. Dengklang istilah kepala itu bukan doyong, dengklang. Yang tepat nak doyong kuwi awak, nak kepala istilahnya dengklang. Jadi seperti arep jebalik rene arek rene apa ruusuhum pira-pira sirai ashab kepalanya sampai tertunduk-tunduk sumayu soluna nuli padha salat sapa ashab wala yatawadhuuna lan ora padha wudu sapa ashab araja ngatake ing hadis sapa Abu Dawud wa sohalan milang sohah ing hadis sapa Ad-Daraqutni Imam Daraqutni wa asluhu utawi asale hadis iku fi Muslimin ing dalam kitab Sahih Muslim. Kesimpulannya berarti apa? Mengantuk tidak membatalkan wudu. Kesimpulannya gitu. Mengantuk tidak membatalkan wudu. Lah yang membatalkan apa? Tidur. Kalau tidur wudunya batal. Kalau hanya ngantuk sirai dengklang-dengklang belum batal, hanya ngantuk. Ngantuk itu nikmat luar biasa. Mulane nek diganggu suweng itu ngantuk-ngantuk kok nek diganggu. Enak-enake nikmat terbesar kuwi ngantuk. Siji ngantuk, loro arep wahi. Arep wahi wis. Ngarep ngono kok terus diganggu, ngono mesti suwengit mesti. Wis ngarep. Ojo. Wong iki nikmat yang luar biasa. Kowe nek iso ngono iki kaya merdeka ngono ya. Nek ngantuk nggih dengklang-dengklangi kok diganggu. Nek si santine wis turu digugah malah ra apa-apa. Nggih ngantuk-ngantuke kok diganggu. Awane muangkel wae. Wa ana Aisyah lan diriwayatake saking Aisyah, qalat ngucap sapa Aisyah. Ja'at teko sapa Fatimah bintu Abi Kubaisin
ilan nabi maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalat nuli ngucap sapa Fatimah, ya Rasulullah utusane Allah. Nggih, ya Rasulullah. Jenenge cara nahwu munada mudhof. Munada mudhof niku diwaca nasab. Ya Rasulullah salamun alaik. Aja ya Rasulullah. Wong tulisane ya Rasulullah kok iso macane ya Rasulullah kuwi kelinomen to kowe ya. Manggo ya Nurul Ain ya Nurul Aini. Kowe kok seneng mbek Nurul kowe. Mbak Nurul sing suweneng wah jenengku diceluk Rasul. Tapi mengko kok ya Jadal Husain kok ora ya Jadu. Wong liyane yang nasab kok iso Nurul tok waca rafa dhewe. Mangko Rasul tok waca rafa. Rasulullah niku nak ora dadi munada, tapi nak dadi munada ana huruf yae. Ya macane ya Rasulullah, aja ya Rasulullah. Nurul Ain kuwi nak ora mudhof, ora dadi munada. Nak dikai ya nida dadine ya Nurul Aini. Jadul Husain dikai ya dadi ya Jaddal Husaini. Ya ngoten. Rabbul Ka'bah dikai ya dadi ya Rabbal Ka'bati. Ngoten. Rasulullah kai ya dadi ya Rasulullah. Mulane ya Rasulullah salamun alaihi. Aja ya Rasulullah tulis ana tulisane wis cetha cek diwawahi ya. Ini setune ingsun iku imraatun wong wadon ustahadzu kang istihadza sapa ingsun. Istihadza punika keluar darahnya melebihi batas waktu haid. Kalau wanita haid rata-rata berapa hari? 7, 4, 8 ya wajar lumrah itu. Rata-rata yaitu 4 sampai 8 hari. 10 hari itu sudah super. 15 hari wah istimewa. Istimewa suwene sing lanang disapeh. Kesuwen. Lah ana sing luwih parah meneh. Namanya darah istihadhah. Darah istihadhah itu darah penyakit. Kalau darah haid itu darah ovum yang sudah mateng tidak terbuai keluar jadi haid. Wanita yang subur, wanita yang siap untuk hamil itu pasti sudah bisa haid. Jadi ketika kamu itu pas tidak haid kok terbuai terjadi persetubuhan, ya memang kok jadi ini hamil. Tapi kalau tidak terjadi pembuahan nanti jadinya darah haid. Jadinya darah haid. Lah darah haid itu paling lama 15 hari. Kalau sudah lebih dari 15 hari kok kamu masih keluar darahnya, namanya darah istihadhah. Kamu tetap wajib sholat. Wajib sholat. Lah pripun Pak wong mentu getahe kok? Ya ora kita mentu getahe wong kuwi getih istihadhah. Caranya gimana? Caranya mandi dulu. Kemudian sholatnya dijamak, dipepetkan dengan waktu yang lain. Misalnya zuhur adus menjelang asar. Jadi sholat zuhur enteni sedelo wis iso asar. Atau betul-betul sholat jamak, mandi untuk sholat zuhur langsung sholat asar. Itu rukhsah untuk wanita yang istihadhah. Kalau maghrib ya mandi untuk membersihkan darahnya, kemudian tetap sholat maghrib langsung sholat isya. Boleh jamak takdim.
Jadi orang-orang yang istihadah diperbolehkan jamak takdim. Ya cuma kalau kalian saya ingatkan sebelum terjadi, kalau sudah terjadi besok kamu menyesal ya. Satu, biasanya diawali dari kamu kurang menjaga kebersihan. Biasanya nanti yang paling pertama muncul itu keputihan. Wong wedok wis mulai keputihan, berarti kurang dalam menjaga kebersihan Mrs. V-nya. Ya. Nah, nanti kalau dari keputihan kok sudah mulai baunya menyengat keluar, lebih marah lagi itu. Nanti biasanya akan berubah menjadi istihadah. Hati-hati loh, kamu kalau istihadah jangan bangga, harus segera diperiksakan ke dokter. Kenapa? Rata-rata wanita mustahadah tidak bisa punya anak. Kemungkinan punya anak sangat kecil. Lah cara lanang umpamane ngerti bahwa pacarku kok nggo sotet terus ora tau mari nganggo pelana kuda bilang apa getehku ora tau mari-mari, kowe kudu mikir ping 7. Nomor 1 tak teruske apa ora, nomor 2 golek liya apa ora, nomor 3 golek ganti apa ora, nomor 4 ijo ono liyane apa ora, nomor 5 liyane luwih apik apa ora, nomor 7 sing iso meteng ijo akeh apa ora. Iki nak tak teruske kira-kira sesuk aku kesiksa apa ora, wis tekan 7. Napa? Maaf, saya tidak mendiskreditkan wanita yang mustahadah, tapi bagi laki-laki pasti akan kecewa. Kenapa? Paribasan duwe sawah dipacul, dibrujul, diluku, digaru, ditanduri ra tau tukul. Makanya cawe itu mumpung kowe jek nom dieling-eling, mumpung kamu masih muda, kalau kamu sudah merasa ada keputihan segera diobati. Jaga kebersihan. Wis mulai ana istihadah, lek segera ke dokter agar segera teratasi. Ngoten. Karena biasanya istihadah itu mengko meramen. Ya, mengko suwe-suwe nganti terjadi apa miom. Nah, istilah apa kista lebih parah lagi. Mau nek wis kadung dipek bojo kan kowe bingung. Jarine aku wis kadung menyatakan cinta. Tak tinggalke kok jari cintaku, tak teruske kok aku kesel macul karo brujul. Tapi ora ono sing tukul. Fala adharun ora tau suci sapa ingsun. Setelah itu belas ora tau suci. Afa adharun li ana ta ninggalake ingsun as-sholata ing salat. Kala dawuh sapa Nabi, la ojo ada sholat. Lu nggak boleh orang istihadah, nggak boleh tidak sholat, tetap harus sholat. Kalau Ramadan tetap harus puasa, tetap harus puasa. Innama dzalika angin mestine utahe mengkono istihadah iku irkun getahe otot. Walai salan ora ana apa istihadah iku bihaidin aran menstruasi. Itu bukan menstruasi, itu darah dari otot penyakit tidak beres. Fa idza akbalat mongko ing dalem nalikane tumeka asli amanane akbalat iki ngadeg. Apa haidatuki menstruasi ira fadai monggo ninggalno sapa sira as-sholata ing salat. Wa idza adbarat lan ing dalem nalikane mungkur apa haidatuki fausili mongko adusa sapa sira wadon. Fausili mongko mbasuwa sapa sira wadon angki saking sira wadon adama ing getih.
Tsumma sholli nuli sholat sapa sira wadon. Muttafaqun disepakati apa ing atase hadis walil Bukhari lan iku ketimbang Bukhari utai dawuh tsumma tawadhui nuli wudhu sapa sira wadon likulli sholatin ketuwe saben salat. Wa asar lan aweh weruh sapa muslimun imam muslim ila annahu maring setuhune muslim iku hadafan buang sapa muslim ha ing lafal summa tawadhui amdan kelawan senajan. Ya ini meskipun anak laki-laki nggak mungkin istihadhah, tapi perlu ngerti agar besok kalau istrimu istihadhah kamu bisa mengatasi ya. Untuk wanita yang haidnya melebihi batas atau di luar kebiasaan, biasanya aku nak haid ki namung 5 dino, iki wis 6 dino kok ijek metu. Wes 7 dino kok ijek metu, kan ora lumrah. Nah, itu Imam Syafi'i memberi tester yang paling mudah. Tester yang paling mudah. Kalau dihitung sampai 15 kadang kerepotan. Karena nggih 6 dino 7 dino kan urung ana 15. Tapi bisa jadi sudah istihadhah. Maka tester yang paling akurat iki haid apa istihadhah. Besok wanita juga laki-laki yang punya istri istihadhah cari kapas, tahu kapas ya, kapas. Kemudian suruh nutulke ning gone darahnya. Ya rasa kowe sing nutul, bojomu dhewe sing tutulke dulitke ning gone kono. Terus carikan air bening. Cara saiki ya air aqua gelasan itu. Ya, kemudian dimasukkan ke situ kapasnya. Ya, diucap-ucap, rasa seru-seru diucap-ucap sidik. Nanti darahnya akan pudar di air. Kalau kamu lihat darah yang pudar di air warnanya kok merah kehitaman, berarti darah haid, darah menstruasi. Maka tidak boleh sholat, tidak boleh puasa, tidak boleh baca Quran. Tapi kalau darah yang dikapas tadi dimasukkan ke air, diucap-ucap, diperhatikan, loh warnanya kok merah kekuningan atau merah muda, bukan kehitaman, oh berarti ini darah istihadhah. Kalau darah istihadhah maka wajib sholat, wajib puasa. Karena ada juga pernah itu suaminya ustaz, istrinya katanya juga ustazah, tapi mosok dia bercerita sama orang pasar bahwa dia itu sudah hampir 11 tahun nggak pernah puasa Ramadan. Kenapa? Karena tidak pernah tidak keluar darah. Lebih piye berarti ora tau ngaji. Karena tidak mungkin ada orang haid kok selama 1 bulan. Orang haid itu maksimal cuma 15 hari maksimal. Selebihnya pasti istihadhah. Seandainya dia itu 15 hari haid nggak boleh puasa, tapi yang 15 hari istihadhah kan tetap wajib puasa, wajib sholat. Itu berarti yang perempuannya ya ora tahu ngaji, sing lanange dhewe ya ora paham dengan hukum ini. Jadi sampean kudu ngerti sesuk. Sok nanti bojo, lha kowe wis punjul saka 15 dina kok ora salat piye? Lah cek ono kok punjul saka 15 dina iki berarti yang ke-16 itu males M-nya itu males. Nah, makanya udah tahu caranya toh, ilmunya tadi apa? Tester dari Imam Syafi'i gimana caranya? Cari kapas, tutulkan ke darahnya, masukkan ke air yang bening, dilihat karo warnanya yang pudar itu merah kehitaman berarti darah haid. Kalau haid berarti nggak boleh sholat, nggak boleh puasa.
Tapi kalau darah yang pudar warnanya merah kekuningan atau merah muda, maka apa namanya? Darah istihadhah. Berarti tetap wajib puasa, wajib sholat. Baca Quran boleh, boleh. Karena yang tidak boleh baca Quran itu orang menstruasi. Ya, ini ilmu penting dari Imam Syafi'i untuk tester mana darah haid, mana darah istihadhah. Karena untuk apa? Memastikan. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kesimpulan dari hadis ini, orang yang istihadhah tetap wajib sholat dan wajib puasa. Intinya itu, orang istihadhah tetap wajib sholat dan wajib puasa. Dilanjut. Wa Ali bin Abi Thalibin kala ngucap sapa Ali, kuntu ana sapa ingsun iku rajulan wong lanang madzaan kang akeh metu madine. Nah iki urusane cah lanang, cah wedok iki metu madine iki langka. Sing sering iki cah lanang. Aja isin yo nang yo. Ini bicara soal hukum. Madi itu apa? Madi itu ketika burungmu berdiri tegak. Gusuk. Ya gitu. Ketika burungmu berdiri tegak karena kamu terangsang, kemudian keluar cairan bening. Cairannya bening licin. Itu namanya madhi. Nah, madhi itu najis. Ya, itu najis. Nah, madhi. Nah, cah wedok longko metu madhine. Yo no, tapi jarang sekali. Mungkin cah lanang lagi buka YouTube, nyetel video porno. Wah, iso meneng karo dhewe. Terus metu cairan bening. Lah cairan bening itu namanya apa? Madhi. Lah nek mengko terus metune muncrat lah kuwi sperma ora lagi. Itu nanti ya. Ini namanya madhi. Fa amartu li perintah sapa ingsun al migdada ing Pak Migdad. Ayas ala ing ento nakokake sapa Migdad an-nabiya ing Kanjeng Nabi. Fasa ala nuli takon sapa Migdad ing Nabi. Faqala nuli dawuh sapa Nabi, fihi iku ing dalem madzhab al-wudu utawi wudu muttafaqun den sepakati apa lahi ing atase hadis walafdu talafale hadis iku lil Bukhari kedue Imam Bukhari. Jadi ini terutama anak-anak laki-laki. Nah, mulane iki mundune aja gawe dolanan. Mundumu tok gawe dolanan kok mengko mentu cairan bening, maka membatalkan wudu. Itu hukumnya najis kaya wong uyuh. Berarti wajib diistinjai, wajib dicewoki, untuk sholat wajib wudu lagi. Lah mau wis wudu apa? Iya lah, tapi lah mandang pas wayahe ngaji madhep ketan karo cahayu piyer-piyer kuwi ngerti-ngerti ndak terus metenteng karo dhewe Pak. Terus metu ini. Ya berarti nanti harus dicewoki dan harus wudu. Tapi tidak wajib mandi. Ya itu. Kesimpulan dari hadis ini, madhi tidak mewajibkan untuk mandi, hanya mewajibkan untuk wudu. Madhi tidak mewajibkan untuk mandi, tapi hanya mewajibkan untuk wudu. Beda loh Kang ya hukumnya ya.
nak mani atau sperma itu malah suci. Nah kok iso Pak ya suci lah, nak najis amindah kowe melu najis. Wong kowe tak kedadian saka barang najis. Mulane mani sperma niku suci. Tapi nak mandi itu hukumnya najis. Wa ana Aisyah lan diriwayatake saking Aisyah, apa ana Nabi astune Kanjeng Nabi iku qabala nyucup atau mencium bibir saka Nabi. Ba'da nisa'i ing sebagiane pira-pira bojone Nabi. Tsumma kharaja miyos utawa metu saka Nabi ila sholati maring sholat. Wa yatawadhu lan ora wudu sapa Nabi. Arja ngatake ing hadis sapa Ahmad Imam Ahmad wa afalan milang dhaif ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Tapi ini hadisnya hadis dhaif. Jadi kalau hadis ini ya mencium istri tidak membatalkan wudu, tapi hadisnya ini apa dhaif. Makanya kalau Imam Syafi'i suami memegang atau mencium istri maka wudunya batal. Ya, kalau menurut Imam Syafi'i. Kenapa? Karena hadis ini dhaif. Wa Abi Hurairah lan diriwayatake saking Abi Hurairah kala ngucap sapa Abi Hurairah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza wajada ing dalem nalikane nemu sapa ahadukum salah sijimu kabeh fi badnihi ing dalem wetenge ahadukum sayan ing rasa suwiji fa askala nuli dadi ngangelake apa syek alaihi ing atase ahad akhraja ana wis metu minhu saking badnihi apa sayun suwiji-wiji amla utawa ora kharaja fala yahrujanna mongko aja metu temen sapa ahadukum minal masjidi sangking masjid hatta yasma'a sehingga wis krungu sapa ahadukum sautan ing suarane entuk al yajida utawa nemu sapa ahadukum rihan ing ambune entut. Ahraja mata'ake ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Ini sesuatu yang penting juga, terutama kalau besok umurmu sudah di atas 70 tahun. Bahkan ada yang sudah mulai terserang ini mulai sekitar umur 60 tahun. Kowe nak kowe jek nom-nom ini kan jek siset kabeh. Kelepe jek siset, kelep ge ngempet uyah yo jek siset, kelep ge ngempet tai entut jek siset. Kowe kadang iso ngempet uyah awet saiki nganti tekan kawan luwih betah. Tapi nek wis tuwa merucut karepe dhewe. Engko nek wis tuwa entut kuwi iso merucut karepe dhewe. Tapi nek jek enom ning krasa arep ngentut kan iso dimpet. Ora malah dintokke ngarepe kancane duk ngono. Lah besok kalau kamu sudah umur tua di atas 60, apalagi kalau sudah di atas 70, kelep-kelep mulai podo kendu. Lah biasanya pas saatnya sujud kuwi kelepe rada kendu. Lah kuwi pas sujud kadang sok krasa terasa ada sesuatu yang keluar koyok ngentut. Nah ini ada sahabat Nabi yang tanya, Nabi kalau saya sholat itu ketika sujud sering merasa seperti kentut. Maka Nabi akhirnya memberi pengumuman, kalau di antara kalian, ya sahabat Nabi kan belum sepuh-sepuh toh, kalau di antara kalian
terasa ada sesuatu yang keluar dari perut, maka jangan terburu membatalkan sholat, tapi perhatikan dua hal. Karena kentut di dunia itu cuma dua. Satu, biasanya bersuara, biasanya nyuwara seru tapi orang mambu. Yang kedua, biasanya mambu tapi orang nyuwara seru. Untuk sak dunia iki loro kuwi tok. Biasanya nak sing mambu ora krungu, nak sing biasanya krungu ora mambu. Lah nak loro-loro nih, oh berarti masuk angin gitu. Ya, tinggal kowe pas sujud wi kok kaya ana sing metu ya. Waduh kok irungku ora mambu. Kupingku ya ora krungu. Ayo berarti ki setan pelayan ning dalan mburiku. Teruske salate ra apa-apa. Teruske salate ra apa. Kecuali kowe begitu tut ngono kuwi terus kupingmu krungu utawa ora krungu tapi kok mandane kok sarunge rada dikebulke sithik. Mantap gondone. Persis bunyi mangan jagung bakar rencananya. Nah kuwi ya tetep batal ya. Jadi kalau tidak tercium baunya, tidak terdengar suaranya, maka tidak batal. Kesimpulan dari hadis ini, apabila dalam sholat terasa ada kentut, maka harus dipastikan. Mendengar suaranya atau mencium baunya. Berarti nak ora krungu ya ora mambu, berarti pripun? Salate diteruske. Sing rada angel kuwi nak ora entut tapi krawit. Ngerti krawit ora? Apa kuwi krawit? Krawit kuwi singgat sing ning gone jero silit. Kuwi biyen mulane cah kuno biyen kan yo larang jajan, ora ana wong dodol jajanan. Kuwi ning omah kuwi nek ana klapa iso dicokot sithik digadhu dipangan. Wis engko disengeni makne. Aja mangan cikalan mengko nak marai krawiten. Nah, asline iki yo ora mungkin cikalan kok marake krawit. Mergo krawit kuwi singgate cacinge cilik-cilik kaya parutan klapa. Lah kuwi sing sok gregetke. Kadang ki ning gone silit ngono guatel metu ngintik njaba sedulur mlebu meneh. Ngintik tekan njaba mlebu meneh. Iki sing newoke ngono kuwi. Ana wis tekan njaba ya batal. Batal. Wa antal kibni aliyin wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tatwa biha natana wa ta'una ya man idarata syana ya bilahu kun fayakun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tatwa biha natana wa ta'una ya man idarata syana ya bilahu kun fayakun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nuril dzati wa sari asma'i wa sifat wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ya ghani ya hamid ya mubti ya mu'in ya rahimu ya wadud alnina bihalalikan haramika wa bifadlika man siwaka wa bita'atikan maksiatika alnina bil ilmi wa jazina bil ilmi wa akrimna bitaqwa wa jamilna bil afiyah. Rabbana innaka jami'un nasi liyamil la raiba fi Allah la yukhliful mi'ad ya muhawwilal ahwal hawwil ahwalana ila sanil ahwal ya muhawwilal ahwal hawwil ahwalana ila sanil ahwal ya muhawwilal ahwal hawwil ahwalana ila sanil ahwal fakada masyita ila man qasadta taqabbal dana ya rabbal alamin taqabbalallahu minna fa minkum taqabbal